ngetoki kuku, potong kuku. Kemis sore kan dedekke suki lane tak begi priye jare karang wong tamak nggih. Tamak karo karuniane Allah ora apa-apa, paham nggih. Berarti tangan tengene sore kemis, tangan kiwane ngesuk donge Pak Mangkat apa Jumatan. Ini pinter arane, paham nggih. Ganjarane apa utawa sikil kemis, aku tangane apa Jumat. Niku minim gue sing apik-apik. Catatan per minggu niku dadi Gusti Allah tanya, kaya kowe takon karo anakmu sangka kowe cintane mau ben-ben anake sapa siki, anake sapa? Jejermu takok anake sapa? Ki maksude lil mahabbah wal istinas nggo nentremke ati karo nggo nuduhno rasa cinta. Paham nggih? Iki terkadang kaya ngoten. Pemeneh Gusti Allah karo para kekasih sering nakokke, bukan berarti Allah tidak tahu, karena cintanya Allah kepada para kekasihnya. Yaqulullahu ta'ala lahum subhanah. Lalu Allah subhanahu wa ta'ala berkata kepada para malaikat yang membawa catatan amal itu, mukane nek iso ketika matahari terbit sampean sing maca selawat, ketika matahari terbenam sampean sing maca selawat. Kuwi ora dadi wong fakir nggih, masale laporan akhirnya selalu apa apik. Tapi ono wong sing catatane digawa maring ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Ora ono catatan kae iki. Catatannya tegese dia tidak melakukan perbuatan itu. Uktubu lahu kadza wa kadza. Kata Allah, "Hei malaikat hafadzah, tulislah ini itu, tulislah macam-macam." Fayaqulun, maka malaikat menjawab, innahu lam ya'malhu. Jarene malaikat, ya Allah, orang itu tidak melakukan itu. Contoh, ketika setor amal hari itu, tulis wong kuwi sedekah 1 juta, tulis wong kuwi umroh, tulis wong kuwi mangkat haji. Jarene malaikat, ngapunten Gusti, wong kuwi wong duit momongan kok sedekah pira 1 juta. Terus mau apa meneh? Umrah, wong mangan biangel kok umrah. Apa meneh haji, kok dekne iso haji niku pripun? Jarene Gusti Allah jawabe innahu nawwa, karena dia telah berniat. Paham nggih? Berarti dina mau ana wong pak njaluk tulung-tulung, aku butuh duit 1 juta, tapi aku kira duit apa borek Pak Anggokus, pokoknya njaluk tulung atimune yakin ora duwe jeneng duwe 1 juta ngono tak wekehke sampeyan, asli sayangi kok aku si isone malah sotok. Panjenengan duwe temenan nek sampean kan kakean niat tapi ora metu-metu nggih. Memang ora duwe temenan. Akhirnya ditulis kaya sedekah pira 1 juta. Niku misale esuk jam 7, jam 10 tilek wong umroh hatine ngrentes, ya Allah nek aku duwe rezeki temenan, aku pak umroh krana Allah taala. Sorene jam 3 saderenge asar ana wong mulih kaji tilek njaluk donga karo atine ngrentes, aku niat nek duwe dit ora tak nggo tuku mobil sik, ora tak nggo tuku kebon sik, tak nggo haji ya Allah. Niku kaya ngoten, karena niat yang baik. Paham nggih? Makane walaupun niki afar sesuai karo hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Al Imam Ad-Daruqutni, dinukil oleh Imam Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Niki mau asare nggih,
asar sing cerita sahabat, tapi ternyata cerita seperti ini bukan cerita yang tidak bersumber nggih, ternyata ada sumbernya. Jarine Rasulullah, innal abda la ya'malu a'malan hasanatan fatas'adul malaikatu fi suhufin muhtamatin fatulqa baina yadayillahi ta'ala fayaqulu alqu hadhihi sahifah fa innahu lam yurid bima fiha wajhi. Jarine Kanjeng Nabi, sesungguhnya ada seorang hamba yang berbuat berbagai macam perbuatan baik dari pagi sampai sore, sholat duha 12 rakaat, yo maca Quran, yo ngetokke sedekah duit 1 juta temenan, kemudian melakukan ibadah macam-macam, lalu amal itu dibawa oleh malaikat dengan distempel, disegel, malaikat pinggowone hati-hati bangga. Nek cara nang kertas ngono berarti disampul dengan sampul yang indah bercahaya, malaikate bangga nggawa amale wong kuwi, diaturke atau dipasrahke, dilaporke kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu Allah mengatakan kepada malaikat, alqu hadhihi sahifah, lemparkan lembaran amal ini, tegese ditolak karo Allah. Fa innahu lam yurid bima fiha wajhi. Paham nggih? Karena orang itu beramal bukan karena aku, niate dudu krana Allah Ta'ala. Makanya apa-apa niku diniati krana Allah Ta'ala, aja kelalen. Paham nggih? Ternyata karena pencitraan, karena ria, karena dunia, atau karena selain Allah nggih, akhirnya amale ditolak karo Allah karena tidak diiringi dengan niat yang benar. Paham nggih? Summa yunadil malaikah uktubu lahu kadza wa kadza, uktubu lahu kadza wa kadza, fayaquluna ya rabbana innahu lam ya'mal syai'an min dzalik, fayaqulu Allah, fayaqulu Allah ta'ala innahu nawwar. Lalu ada panggilan, dipanggil malaikat, malaikat justru sing mau nang catetane komplit ki mau ditolak kabeh. Malah jarene Gusti Allah dicatete iki ngamalke kaya mau misale umroh sedekah apa jarene malaikate la wong ora ngamalke Gusti, dia tidak berbuat seperti apa yang engkau perintahkan untuk ditulis, innahu nawwah, dia telah berniat. Makanya jare Imam Haddad, amal-amal yang kamu tidak mampu untuk melakukannya maka hendaklah engkau niatkan. Paham nggih? Supaya engkau memperoleh pahalanya. Kaya wingi tak terangke nggih. Contoh, niat itu bisa melampaui sesuatu yang tidak bisa kita jangkau. Contoh, kita ini tak baleni meneh nggih, tidak akan, insyaallah tidak akan sampai mengalami perang dunia ketiga utawa malhamatul kubra antara pasukan Imam Mahdi melawan pasukan Dajjal. Tapi dengan niat, misalnya duwe pisau nggih, pisone disinggahke, niat ingsun pisau iki tak simpen ngene ana perang Imam Mahdi lawan Dajjal, aku pak berada di barisannya Imam Mahdi. Ternyata sampean ora menangi zaman Imam Mahdi, tapi sampean mati digolongke nang pasukan Imam Mahdi sebagai syuhada utawa orang yang jihad fi sabilillah. Paham nggih? Niku carine para ulama, sebab niat niku bisa nyusuli sesuatu yang tidak bisa kita jangkau. Makanya carane ba'dul ulama
dingendikake inna aunallah ta'ala lil abdi ala qadri niyatih. Sesungguhnya pertolongan Allah kepada hambanya itu tergantung niatnya. Faman tamat niyatuhu tamma aunullahilah. Barang siapa sempurna niatnya, temenanan bersungguh-sungguh niatnya, maka pertolongan Allah pun akan sempurna. Wa inna naqasa biqadri. Apabila niat itu berkurang, maka berkurang pula kadar pertolongan Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya kadang ana pejoko kerjane ra genah tapi niate nemen pengin kawin, ya ujug-ujug klitik. Jika nang pelaminan, ujug-ujug kok duwe apa? Duwe bojo. Nek dinalar iki ora temu kerjane LLBC nggih. Lontang-lantung boys club nggih. Kok bisa kawin? Karena memang mesti niati temenan pengin apa? Nah, terkadang kaya ngoten. Terkadang sing wis sugih cukup kabeh tapi ora niat tok. Ya akhirnya tekan umur 50 kok durung kawin-kawin karena tidak ada keniatan yang bersungguh-sungguh. Karena pertolongan Allah ini beriringan dengan niat seseorang. Paham nggih? Makane opo-opo niku diniati. Sampeyan pak nganggo minyak diniati, mukane nang kitab Ihya iki ana. Priye hukume nyukur kumis? Nah, nek nyukur kumis mungkin krana mek katok nom ya kuwi neraka didine riya. Wailun wong sing alladzina hum yuraun. Aku pak nyukur brengosah dinane Jumat kok krana mek katok nom mah ya kuwi besok mek katok nom nang ngarepe bojo, mek katok nom nang ngarepe pacar Gusti Allah kondo ya kuwi njaluk opah karo pacarmu. Tapi nek sampean nyukur brengos, mencukur kumis niate krana Allah, ya kuwi nyukur kumise bisa entuk ganjaran tik ngarsane Gusti Allah. Ngethoki kuku aja penyakiten ya kuwi njaluk opah karo penyakit. Nah ngethoki kuku diniati krana Allah. Nyukur kumis diniati krana Allah. Engko katokno mek katut dhewe, paham nggih? Nyukur rambut aja katok medeni ya kuwi njaluk opah karo medeni nggih. Tapi diniati krana Allah. Nganggo wewangian, nganggo parfum. Jarine Imam Ghazali nang Ihya man tatayyaba lillahi ta'ala ja'a yaumal qiyamah wa rihuhu atyabu minal misk. Wa man tatayyaba li ghairillah ja'a yaumal qiyamati wa rihuhu antanu minal jifah. Siapa yang memakai parfum, bersolek, berhias diri, misalnya sampean nganggo pakaian sing setil nggih, karena Allah, niat ingsun memakai parfum karena Allah, maka di hari kiamat dia akan datang dengan aroma yang lebih harum daripada kasturi. Itu bukan cono awak-awak wali niku wis dikubur 10 tahun diduduk sing utuh wangi. Lha kuwi ketika mereka memakai parfum diniati, niat ingsun memakai parfum manut sunai Kanjeng Nabi mek komplit ya kena nggih krana Allah taala. Aja krana mek mambu prengus. Tapi nek niate sampean berparfum memakai wewangian mek mambu prengus, man tatayyaba li ghairillah. Barang siapa berparfum niatnya bukan karena Allah, mau aja prengus, mambune mek wangi, mambune mek sedep, cewek-cewek sing nang jejerku mek klepek-klepek umpama nggih, maka dia akan dikumpulkan atau datang pada hari kiamat warihuhu antanu minal jifah, dan aromanya lebih busuk daripada bangkai. Jadi minyak larang semua kuwi besok justru detekke jasadmu mambune antanu minal jifah, lebih busuk daripada bangkai. Karena ketika engkau berparfum niate li ghairillah, bukan karena Allah. Mukane wong sing lena di dalam niat niku orang yang merugi. Jarane Imam Haddad ini kan wal maghbun min
Wal maghbun man ghabina fi husnin niyah, orang yang rugi, orang yang terlena di dalam niat padahal kudune untuk ganjaran malah entuk apa dosa. Ibarat nyukur kumis sunah nek niate krana Allah. Jadi pokoknya apa-apa diniati krana Allah. Pamangkat kerja nawaitul iktisaba lillahi ta'ala, niat ingsun kerja krana Allah. Pak nginum teh diniati nang ati, niat ingsun nginum teh krana Allah. Nginum teh dadi ganjaran. Paham nggih? Mugane mulai kate engko ketun karo sampean. Tulis nginum teh tak we ganjaran. Mulai kate debat karo Gusti Allah, nginum teh iku ibadah sih Gusti. Kok kon nulis ibadah untuk ganjaran 100 kali lipat kibre innahu nawah, karena di dalam minum tehnya dia berniat karena Allah Ta'ala. Paham nggih? Ono sing amal reno secara zahir apik tapi niate meleset, ya didine malah ditolak karo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paham nggih? Niki pentingnya orang menata niat di dalam setiap perbuatannya, minat ta'at wal mubahat, baik itu perbuatan ta'at maupun perbuatan yang mubah, termasuk berparfum nggih. Sampean cek kelalen, sampean nganggo wangi-wangi niate apa sih pekewuh karo kanca apa nganggo penyah kancaku jejerku nang mambu perengus engko ndak ya kowe kok njaluk. Akhire wis tukune minyak larang, niate sunah Nabi jebuna apa rugi nggih, karena niatnya bukan karena Allah. Nek niate saya niat berparfum karena Allah, niat ingsun nganggo wewangian krana Allah. Kowe pas sikat gigi nawaitul istiyaka lillahi ta'ala, niat ingsun sikat gigi krana Allah Ta'ala. Sikat gigimu dadi ibadah. Sampean cewek nggih nawaitul istinjaa lillahi ta'ala, niat ingsun cewek krana Allah Ta'ala. Cewekmu dadi ibadah. Pokoke dawamun niyah nek jarene Mbah Saleh Darat istilahke dawamun niyah. Langgenge apa niat, setiap gerak diniati krana Allah, maka engkau akan memperoleh bagian pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niku ajaibun niyah, keajaibane apa? Niat nggih. Makane sing penting niat sing apik-apik. Nek sing mampu ya sampean segera dilakoni. Nek sing ora mampu sing penting di apa? Diniati. Paham nggih? Jadi niate macam-macam, sing penting pokoke diwehi krana apa? Krana Allah, supaya sampean jarene Imam Haddad entuk bagian min fadlillah, dari anugerah Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena diwene wis niat. Pak tuku kelambi, niat ingsun tuku kelambi krana Allah. Selama sampean nganggo baju kuwi sampean dinilai apa? Ibadah. Pak tuku celana dalam, niat ingsun tuku celana dalam krana apa? Krana apa? Tuku srual, tuku sarung apa bae. Nek ora kok kuwi malah merugi. Niki kata ibadah para kekasih Allah, permainan apa? Permainan hati. Karena kekasih itu kan kebanyakan main apa? Main hati nggih. Makane mawono malaikat naik ke langit maring ngarsane Allah untuk menyetorkan amal. Tapi aja dimaknani Gusti Allah nang langit nggih, sing ring langit niku malaikat, sing butuh tempat niku malaikat. Kaya sampean nyetorke surat nek jaman biyen nyetorke ring kantor pos nggih, apa tujuane pacare sampean omahe nang kantor pos kudu. Jadi aja dianggap oh malaikat nek nyetorke amal ring aras, berarti Gusti Allah nang aras nggih. Aras niku ciptaane Allah napa sanes? Lan aras ciptaane Allah, saurunge Allah menciptakan aras Gusti Allah nang ndi? Niku nek sampean memahami Allah berada di atas apa? Aras. Berarti Allah biya lontang-lantung ora duwe nggon apa ora melaske.
Allah ya ora butuh nggon, Allah ki ora padha karo makhluk nggih. Tapi yang butuh tempat adalah malaikatnya itu. Munggah ring langit sampai aras nyetorke bukune sampean. Nek perintah Allah turun catat ini itu cari malaikat lah. Ini orang tidak ngamal ke ini itu innahu nawah. Dia telah berniat. Si pokok diniati. Ojo sampai terlena nggih Pak nganggo sandal niati ngusun nganggo sandal krana Allah. Nganggo sandalmu dadi ibadah. Sampai wingi tak terangke Pak lurutang nek iso niat ingsun lurutang krana Allah. Engko sing natake utangmu ya Allah, sing gampangke sampean entuk utang ya Allah, sing natake sampean bisa nyauri utang ya engko Gusti Allah. Pak bangun omah niat ingsun bangun omah krana Allah. Engko biasanya lebih baik dari ekspektasimu. Sampean iki nyonone paling lantene bisa nganggo jerambah semen nggih. Ternyata krana diniati krana Allah kok jebuna keramikan. Niate keramik kok jebuna apa? Didine granit nggih niku sing natake Gusti Allah. Asal diniati krana Allah. Pak tuku mobil niate saingan karo tangga ya selama kowe numpak mobil didine maksiat. Paham nggih? Niku cara ilmu tasawuf nggih. Diniati yang tuku mobil karena Allah. Mobilku Pak nggo Allah, numpaki mobil ya karena Allah. Numpak mobil kan mubah mlaku bisa. Tapi nek diniati jarene Imam Haddad tahsul laka minha thawabun tamun min fadlillah. Karena niat maka engkau memperoleh pahala dari anugerah Allah Subhanahu wa ta'ala. Paham ya? Jadi ojo dikelalekke. Mugane sampean besok sampean dunekke mayit batang apa-apa. Mayite sampean apa batange sampean? Mayite sampean besok pengin mambune wangi apa mambune baseng? Ya setiap sampean nganggo wewangian diniati niat ingsun memakai wewangian krana Allah. Walaupun tujuane sampean mek wangi nang jejere bojomu umpama, tapi aja ditinggalke krana Allah. Dan kuwi permainane nang jero ati. Kaya mau jarene Imam Ghazali, man tatayyaba li ghairillah, orang berparfum. Rasulullah kan berparfum. Kenapa berparfumnya Rasulullah? Bukan karena Rasulullah keringete ora sedep kaya sampean nggih. Keringete Rasulullah ki wis wangi. Kadang garwane Rasulullah niku nek Rasulullah keringeten diwadahi karena keringatnya lebih wangi daripada misik nggih. Nek keringatmu kan lebih wangur daripada Rasulullah. Kenapa masih berparfum? Karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena Allah mencintai yang indah-indah, Allah mencintai wewangian. Maka Rasulullah pun memakai wewangian, bukan karena tidak wangi, padahal keringetnya Rasulullah wis wangi. Nang apa berparfumnya Rasulullah itu ibadah? Ya karena Allah. Sampean tiru. Paham nggih? Mukano tiling-eling. Mung nek iso ya parfume sing larang sithik aja sing misik dukun mumet kae nggih. Apa minyak sinyong-nyong sing regane air mata duyung saiki regane pira? 20.000 2.500. Malah koncone seneng jejere mumet nggih. Mumet kok krana Allah nggih ya jare. Kan jejere yakin minyakmu mumete mbok ngece kowe ya. Nang mumet kok krana apa? Ya nek iso ya krana Allah kok sing nyenengke wong. Paham nggih? Jadi apa-apa niku seperti telah lama kita bahas diniati. Niate krana Allah. Sebab jarene Kanjeng Nabi innamal a'malu binniyat. Segala sesuatu tergantung niat. Maka belajar apapun gerak-gerik kita nek jare wong mono
obah entuk opah, aja sampai obah ora entuk apa opah. Niku prinsip DPR jare kok kuwi. Obah entuk apa opah. Pulpen obah kuwi kudu metu apa metu opah. Ya sampean padha bae karo Gusti Allah. Obah entuk apa opah, aja sampai obah ora entuk apa ora entuk opah. Paham nggih? Makane nopo-nopo niku ditata diniati. Panginum wantah putih ya niat ingsun minum karena Allah. Pokoknya wae karena Allah. Paham nggih? Urusan ora karena Allah perpitulikur, sing penting palangu diwehi apa? Masa ana wong utang karena Allah ora ngandel, tapi palangu diwehi karena apa? Mesti utang ki ya karena mumet, karena butuh, paham nggih? Tapi mek dinilai ibadah, diunggahke sithik latihan dadi wali nggih. Niat ingsun luru utang karena Allah. Ora usah isin, Gusti Allah paling guyu tok karo sampean nggih. Aku iki mumet kok bawa-bawa diriku cari Allah. Tapi Allah seneng nek digawa-gawa niku Gusti Allah seneng. Paham nggih? Wah, kowe iki poseng dhewe po nggawa-nggawa aku. Akhire Gusti Allah ngopahi niku Rahman Rahime Gusti Allah. Nek digawa di setiap amal taat dan mubahat Allah niku seneng. Paham nggih? Tapi aja digawa nang amal maksiat. Niat ingsun mabuk karena Allah ya. Jengkele luwih nemen. Paham nggih? Dadi nek kowe mabuk maksiat wis rasah wae karena Allah, paham nggih? Karena justru ndedekke ora apik. Makane nopo-nopo niku diniati. Paham nggih? Sebab segala sesuatu niku tergantung niat. Sampai jarene Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, jarene Habib Ali bin Abi Bakar As-Sakran, ketika engkau minum kopi diniati engko tombo ya dadi apa tombo. Ketika engkau makan daging kambing diniati tombo ya dadine tombo. Tapi ketika engkau makan daging kambing kolesterol kita darah tinggi ya teng-tengan temenan. Sebab innamal a'malu biniat. Wong kula niku kadang nek lara mriyang nggih utawa awake ra penak sedina kula cok liren mangan sego. Saya berhenti makan nasi, saya hanya makan daging kambing saja. Tapi kambingnya aja dibakar nggih, sing apik digodhog. Esuk daging, sore daging. Niate tombo ya wis mari. Ora malah mumet ora, darah tinggi didine turun, darah rendah didine tinggi. Asale niate panggo apa? Tombo. Mone sampean urung wani aja ditiru nggih. Niku contoh saja. Jadi wong ana kanca ngaji mriki nggih, niki sanes iklan nggih, nek lara sirah ngombine malah peromah judul. Niku astu tiyang buaran. Angkut kalih kula niku pripun Pak? Kula niku langganan budrek kalih peromah. Budrek niku tak nggo lara weteng, peromah tak nggo lara mumet. Kula jawab ya ora salah, memang nang kandungane promah dan budrek iki meh padha tok asline. Cuman beda bentuk, beda ada kesamaan dalam isinya. Kaya paracetamol karo sanmol nggih, padha-padha ana analgesike penghilang rasa sakit. Jadi kula nek lara weteng tak obatine apa? Budrek. Kula nek lara sirah tanggane apa? Promah. Niku pripun kula kaya ngoten niku? Salah napa mboten ya ora salah, tapi nek monggo langganan kocok sandak penyakit. Bukan karena salah obatnya nggih, apa bae nek berlebihan kan didine apa penyakit. Ya monggo sahabat berobat kok kuwi, tapi ojo berlebihan. Mukane kula sering mukane ana meneh wong sowan rengone Lora Kholil nang Madura, omahe Pak Tilelang, wong Jakarta. Setelah ketemu karo Lora Kholil diwehi paramek, ora wedo kae iki paramek kan gambare mubeng kae. Ki ngomongi omahmu Pak Tilelang kae paramek dumbe ngesuk donge Tilelang
tumbi maneh. Akhirnya dilelang pote nene ra mumet jare biasa tok. Innamal a'malu apa biniat. Ora kena suudzon karo kiai iki ra kena, ora urung ngerti apa ilmune nggih. Jadi mukane kadang ana wong meyakini godhong jembu nggo tombo mlilit nggih, terkadang itu karena keyakinan saja. Karena apa? Nek cara ilmu medis karena efek placebo. Terkadang ora ana hubungane. Kok tangkur buaya nggo kuat jima nggih. Padahal secara ilmu medis tangkur buaya kan isinya kapur. Lah kapur iki malah nyur-nyur sih. Dan kapur itu tidak bisa ndetekke alat vitalmu ki tegang ora bisa wong kapur. Kapur iki padha kaya sing nang susune wedhus ki padha mbel-mbel kok ora ana gunane kae iki nek cara nanggo hubungan seksual nggih. Tapi jarene krana yakin mangan tangkur buaya mangkle sak jam kok kuat. Niku innamal a'malu apa dunia. Akhirnya kadang dadi kebiasaan. Tapi aja kabeh-kabeh kenapa a'malu biniat kok tiru wong kuwi nggih. Lara mumet ngombene apa? Roma. Donge lara weteng ngombene budrek. Tapi jare wis dudu awet pirang-pirang tahun iki kok diombe obat apa bae ora mandi. Akhirnya wis nemokke dhewe kok kuwi. Nek mimpi mek sirahe gleyeng ngombene malah apa? Tombo weteng. Donge wetenge lara malah ngombene tombo apa? Tombo sirah. Tapi mari lho iki mau bener innamal a'malu binniyat. Terkadang krana niate kuat karena motivasi yang kuat kenyataannya terjadi. Padahal secara dinalar bukan niat itu terkadang bisa mencapai sesuatu sing ora nalar. Niat pernah bisa, tapi ketika diniati ternyata bisa. Makanya mau pertolongan Gusti Allah niku seirama karo niat. Inna aunallah ta'ala lil abdi ala qadri niyati. Pertolongan Allah kepada hambanya sesuai dengan kadar niatnya. Paham nggih? Makanya stilo mana jenengan tak ijazahi hadis innamal a'malu binniyat nggih. Segala sesuatu niku tergantung niat. Seperti saya memperoleh ijazah dari Mbah Kiai Ahmad Subki Masyhadi, dari Syekh Ahmad Marwazi bin Siddiq Al-Batawi, yang mereka itu Mbah Kiai Ahmad Subki Masyhadi nggih, tatkala beliau haji di Mekah, di samping berhaji beliau juga ngaji kepada Syekh Abil Faid Muhammad Yasin bin Isa Al-Fadani Mekah nggih. Syekh Muhammad Yasin Al-Fadani berkata, menghabarkan kepadaku guruku Syekh Taufik bin Aun Az-Zailai, fas'altuhu anin niyah, maka aku bertanya kepada guruku apa itu niat. Qala haddatsana, Syekh Taufik menjawab menceritakan kepadaku Sayyid Dawud bin Muhammad bin Abdullah Al-Marzuki Az-Zabidi. Lalu aku bertanya kepadanya tentang niat mahya, apa itu? Ia menjawab menceritakan kepadaku Syekh Ali Al-Imrani As-San'ani. Aku mendengar di Madinah pada tanggal 18 Sya'ban 1201 Hijriah, aku bertanya kepadanya tentang niat. Ia berkata menceritakan kepadaku Ahmad bin Muhammad bin Abdul Hadi Al-Kaukabi Asy-Syahir bi Qatan As-San'ani, dan aku bertanya kepadanya apa itu niat. Ia berkata menceritakan kepadaku Salim bin Abdullah bin Salim Al-Basri di negeri Mekah, dan aku bertanya kepadanya tentang niat. Apa itu niat? Qala menjawab menceritakan kepadaku Ahmad bin Abi Bakar bin Muhammad bin Abi Bakar As-Saqaf Al-Alawi di Makkah, di rumahnya di Subaikah pada tanggal 2 Dzulhijjah tahun 1802. Aku bertanya kepada beliau tentang niat.
Qala ya berkata menceritakan kepadaku Abdul Abbas Ahmad bin Ibrahim bin Alan As-Sadiqi Al-Kindi yang berkata menceritakan kepadaku Al-Faqih Ahmad bin Muhammad bin Hajar Al-Haytami atau terkenal Imam Ibnu Hajar Al-Haytami di negeri Mekah, dan aku bertanya kepada beliau tentang niat. Mahia. Qala ya menjawab menceritakan kepadaku waliullah Abu Zar'ah Ahmad bin Abdurrahim bin Husain Al-Iraqi dari Syekh Abdul Hasan Ali bin Abi Bakar bin Sulaiman Al-Haytami Al-Ansori dari Syekh Abu Nasr Tajuddin Abdul Wahab bin Ali bin Abdul Kafi As-Subki atau terkenal Imam As-Subki dari Syekh Abdullah Hafid Muhammad bin Ahmad Az-Zahabi Ad-Dimashqi dari Syekh Abdul Hasan Ali bin Ahmad As-Sa'di Ad-Dimashqi dari Alaiddin Al-Abtar Ad-Dimashqi dari Al-Faqih Abu Zakaria Yahya bin Syaraf An-Nawawi atau Imam Zakaria Yahya bin Syaraf An-Nawawi atau terkenal Imam Nawawi nggih. Dari Syabul Baqa Khalid bin Yusuf bin Hasan Al-Maqdisi An-Nablizi dari Abul Yaman Zaid ibn Al-Hasan Al-Kindi Ad-Dimashqi dari Al-Qadi Muhammad bin Abdul Baqi dari Syekh Abu Sa'ad Hasan bin Ali Al-Jauhari Bidaris Salam dari Abdul Hasan Muhammad Al-Mudhaffar dari Abu Bakar Muhammad bin Sulaiman Al-Wasiti dari Abu Nu'aim Ubaid bin Hisham Al-Halabi dari Abdullah ibn al-Mubarak Imam Abdullah ibn al-Mubarak dari Yahya bin Sa'id Al-Ansari yang bertanya kepadanya tentang niat. Dari Syekh Muhammad bin Ibrahim At-Taimi dari Alqamah bin Waqas Al-Laythi dari Umar bin Al-Khattab radhiyallahu taala anhu. Sayyidina Umar bin Al-Khattab yaqulu sami'tu, saya mendengar dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul innamal a'malu binniyat, bahwa segala sesuatu tergantung niat. Sanad silsilah insyaallah minggu ngarep nggih. Jadi seperti guru-guru yang bertanya kepada gurunya tentang apa itu niat, bahwa kata Rasulullah, sabda Rasulullah, segala sesuatu tergantung niat. Panjenengan sedaya semua yang hadir di majelis ini, seperti saya memperoleh ijazah niat dari guru-guru saya sampai kepada Rasulullah, ajastukum nggih. Bon nggih, dadi apa-apa aja asal kobil tok nggih, tapi dilakoni. Nek ana apa-apa diniati sing apik. Katoke perkara sing sepele kaya-kaya sing ora ana faedah. Tuku sandal, niat ingsun tuku sandal krana Allah. Engko umpama sandale ilang nang pengajian kowe entuk ganti, entuk rezeki sing luwih apik daripada sing ilang. Tuku motor diniati, niat ingsun tuku motor krana Allah. Dadi obah entuk apa opah. Lah nek sing wis bisa ya pan niat bisa segera dilakoni. Niat ah ngampangi duit Kiai Taufik 50.000 niat tok padahal duwe nggih ya. Arane aneran duit temenan ya untuk kan duit tapi disimpen tok ya arane medhit nggih. Niku nek sing ora iso ya diniati, nek sing wis bisa ya diniati ganti apa lakoni. Niat sing bisa entuk ganjaran niku krana dhewe pancen ora mampu untuk melakukannya, tapi niate apa nemen nggih. Ana wong bangun masjid pengine nemen yang pengin nyumbang masjid tapi kok ora duwe duit Gusti. Wis ana aku duwe duit luweh 100.000 apa 200 tak sumbang ke masjid ah krana Allah taala. Pokoke apa-apa diwe krana Allah. Pak salin klambi, Pak nganggo
kopiah nggih niat ingsun nganggo kopiah krana Allah. Pak adus ya nawaitul husla lillahi ta'ala, niat ingsun adus krana Allah taala. Sanes adus junub lho nggih paham lho. Nah adus junub ya niate malah dadi apa? Wajib nggih. Adus sing hari-hari biasa, niat ingsun adus krana Allah. Aduse dadi apa? Ibadah. Paham nggih? Karena niat itu bisa menyampaikan kepada sesuatu yang tidak tersampai. Bahkan kemarin saya ulang nggih diwe bisa langgeng nang swarga. Ada orang yang kekal di surga, ada orang yang kekal di neraka, itu karena niat. Kita diberi iman ya niat, kita akan beriman sampai mati selamanya. Maka walaupun kita hanya hidup 70 atau 80 tahun lalu kita di surga selamanya karena niat. Orang yang tidak iman kepada Allah pasti niat di dalam hatinya, saya akan beriman kepada dewa matahari sampai titik darah penghabisan. Saya akan beriman kepada dewa matahari sampai saya mati. Akhirnya dia kekal di dalam neraka karena niatnya itu. Paham nggih? Jadi mugano ternyata niat itu sangat bermanfaat, terutama nang perkara taat dan mubahat. Tapi nek perkara sing haram ya ora perlu niat. Paham nggih? Makane hendaklah kita selalu menjaga husnin niyah, niat yang baik seperti telah kita bahas. Karena wal maghbun man ghabina fi husnin niyah. Orang yang merugi adalah orang yang berbuat tanpa diiringi niat yang baik. Niat yang baik apa? Ya krana Allah. Wis nek krana Allah insyaallah akeh apa? Akeh apike. Walaupun kecampuran pusing, kecampuran reno-reno, rasa dikandhake kan Gusti Allah wis paham. Niat ingsun luru utang krana butuh, krana pusing, krana tuntutan, krana seneni bojo, krana Allah taala kesuwen. Paham nggih? Pokoke niat ingsun luru utang krana apa? Krana Allah. Engko ditatake utange. Tapi sampean dhewe kok seneng kok, padahal utang ki ra seneng sih. Kudune ya ora seneng niku contoh mek cocok karo nafsune sampean ndok. Padahal ya sing apik ki ya ora duwe apa? Ora duwe utang. Tapi umpama kepeksa pancen dhewe kudu utang diniati. Engko sing ngutangi sampean hakikate ya Allah walaupun lewat menungso, engko sing natake nyauri ya Gusti Allah. Tapi nek sampean duh nyong pusing nggih butuh Pak Lur utang. Jare Gusti Allah pikir dhewe, saur dhewe, pusing dhewe ora pak melu. Wong ketika kowe utang di orang nggawa-nggawa, aku nggih sampean pak nikah orang duwe niate nikah pokoke niat ingsun nikah krana Allah. Pak ngembuli bojo niat ingsun ngembuli bojo krana Allah. Pak ngesun bojo niat ingsun ngesun krana Allah. Intine ibadah. Paham nggih? Niku kehebatane niat. Makane ono asar dari para sahabat kuwi mau, malaikat ketika menghadap kepada Allah untuk melaporkan amal-amal kita, ternyata Gusti Allah yang ngimbui amal-amal yang tidak kita perbuat. Jarene Gusti Allah tulis wis kaji wis umroh padahal wong kuwi duit piran duwe. Terus bangun masjid misalnya, karena nang kampung kene kok ora ana masjid to, nang kampung kene kok masjidnya bodol, janji aku duit ngono tak bangunke masjid. Temenanan niate karena Allah. Ditulis kaya-kaya wis bangun apa masjid. Niku pancen tidak mampu nggih. Iki aliran tidak mampu, pokoke niat-niat sing apik. Tapi nek sing mampu ya niat dan dilaksanake. Niat haji duwe duit ya wis dilaksanake, daftar nggih. Paham nggih? Niat yang baik. Nah, niat yang paling apik di dalam jerone niat nek iso ruhnya. Ruhnya niat itu ikhlas. Apa itu ikhlas? Mukane wingi nang bab niat yang baik diiringi dengan apa? Keikhlasan. Wa amal munjiat, anapun munjiat berikutnya kan wa amma husnun niyah wal ikhlasu lillah.
Niat yang baik diiringi dengan keikhlasan karena Allah Subhanahu wa taala. Terus ikhlas niku napa? Kenggo nang bab ikhlas niku sampean tak ijazahi. Ikhlas nggih mek bisa dadi wong sing ikhlas. Mau niat terus dijazahi. Pokoke nek Pak niat terus innamal a'malu binniyat. Nah ikhlas niku napa? Wa qala ta'ala lan ngendika sapa Allah taala fil ikhlas ing dalem babagan ikhlas. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin hunafa wa yuqimus sholata wa yutuz zakah wa dzalika dinul qayyimah. Niki dalile dhewe kon ikhlas. Maksud ayat niki pripun insyaallah pertemuan